Ya, Gong. Didungokno kupinge, Lek. Nggih Kanjeng Rama. Ngene. Akeh wong kang padha dikon kerja paksa, Gong. Kerja paksa ya tanpa dibayar. Nek ora cepet-cepet ya digebuki. Ngono, Gong. Lah nalikane jaman londo, kerja paksa iki sing diarani kerja rodi. Roti Kanjeng Rama. Hus. Roti. Nggih Kanjeng Rama. Lah kanggo nambah pengilmumu, kanggo nambah wawasanmu, Gong. Mula saka iku ya kudu dieling-eling. Nggih Kanjeng Rama. Lah sakwise londo, iki bangsane awake dhewe, bangsa Indonesia iki ya dijajah Jepang, Gong. Lho lah, kok dijajah marik-marik Kanjeng Rama? Wis pancen ya ngono. Lah, Jepang iki kurang luwih 3,5 tahun, Gong. Lho, dadi Jepang iki suwono to ya Kanjeng Rama. Ya tentune ngono. Tapi, Gong ya, zaman Jepang iki, Gong ya, sing diarani kerja paksane kerja Romusa. Romusa Kanjeng Rama. Iya. Lah, iki ngene, Gong ya. Iki ngono Kanjeng Rama meling marang awakmu. Ya kudune awake dhewe iki iling ya. Tansah iling jasane para pahlawan. Ngono, Gong. Ya ana yen ora ana pahlawan iki ya repot. Repote kepiye Kanjeng Rama? Lah ngene. Ya ora merdeka nek ana penjajahan ana ing negrine awake dhewe iki ora ana sing nentang. Penjajahan iku ya kudune ya awake dhewe sing nganu, Gong. Padha gayuh rukun ya nyiptake kekuatan piye carane sak-isane sak obah-obahe ya kudune wani marang penjajah. Ngono Kanjeng Rama. Ya, ngene ngger ya, Gong.